Titipan jenipun kita mendingan tarakan masukatan game ini komentar link dari kudu kepang ingkong badi tiba salinan imor katang putro kang kecil saking warga agung pringgo saputro kata seperti kepraing imor katang kaulah namun katarakan sugeng sonten sugeng binarakso sugeng kamerisan ingat os titi pornaning pasukatan semoga jas yuk. Kok suara nek kok so pringgo sahut pratondo prambatek ngrisak tomo pinjel sumadyaning palenggahan tebot suara ing papan pagelaran aku arasa tetepi wajib tang baik banget semoga kalis ing sampi kala sekro cemakah ono tengahing papan pagelaran risang bopo kembali orang akan berterangkan langsung untuk sorot mati besok mati orang sebelah dari pecut sama empat sekro sebel oh gagah prakoso senajan tekan gedhen jaran yo ora apa-apa eh ayo loh awas ya eh yen cilondro saking mandura kadya lombok tumpang tahu asik eh ayo warogo pringgo saputro ait bos balatala yo iki bocah selain para putra kang becik saka madyan ing pati busa eh
Bang Maneh
karoso karoso ra sateng trio mitrosa jagat royo manise aduh jadi ati saklawase nalikani roe dalu atiku lam-laman si rowong ayu kalali lakae lintang lupu cek 1 2 cek cek efeknya nanti mas efek efek iki katwa kawula ngaturaken sugeng sonten sugeng amirsani para kadang putra ingkang katemben rawuh pepanggihan kalian kanca-kanca saking warga agung pringgo saputra salebetipun iki menika ambal warsa kang putra kang paring asma Ananda Ayu Fernanda Hari Pratiwi ingkang kalenggan punika ambal warsa utawi ulang tahun yang ke-10 lan kanca-kanca saking warga agung Pringgo Saputra ingkang dipun pandhegani Bapak Tino menika selaku penanggung jawab inggih menika panjenenganipun Bapak Bayan Agus nggih nyuwun tambahing pangestu mugi tansah pinaringan wilujeng selamat kali sing sami kala sik sabar kumangsan nembakang biniji Risang putra sikro medal ngondang batyo bolo mangkung rumakang poro batyo nuhun dawuhira tan wonten kang sami kantun hamung nenggo bendi bidal kocap kang jenari to barisan para kadang putra kang gambaraken prajurit rucah saka kadipaten Kediri anangin secaritani tunggal papan ora kaya barisan yang porotam tomo pringgo saputra lumaksana baris lo siap suwi aga hei aga hei wus Pringgo Saputra
WA. Katanya nih, pengen mana
Kek lamai para putra kang gambar kebaro sinurucah saka kadipaten ngene rasane setina dina mangetani wae senajan to isih yen ora sambat wis ra kuat arep orang ada mati kasmaran kang minongko generasi penerus mati mati do kepak tinda tandu ingang sempun gelar teneng lelat dan kabupaten lanjut larang esame menika kang minongko gregetake generasi neng budoyo ya ben mong ngimpi ora popo kang ngejel saka warga aku ning ati saiki bisa dadi lego padhekan iki ning bapa pinu dewe dipun sengkuyung
sarta selaku penanggung jawab bendera Ripun Bapak Dayan Agus. Yur tambeng sepuk kali sesati. Ayo so. Ayo le. Hai. Yo!
Sing it out, baby.
lelewan nebong manis tak saku mandel ning telenge netro apa teko sirani mas setreng janji mesah katresna jati lamun mangkono piye katresnaku mongko nimbas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sondo prasetyaku ngapora banake siwa laraka langsung saja kita tampilkan artis-artis cantiknya dari warga besar Pringgo Saputra, ada Sinta dan juga rekan-rekan yang akan memberikan hiburan kepada panjeran semua. Ayo dok. Thank you.
Sudah bareng Pringgo Saputra di sini kembali. Thank you.
Samudro wes alon-alon baton tanah.
kepecut jatuh hati. Kalau kau cinta mengapa lari, tinggallah cerita sepahit ini. Sampun kanthi warnane ngadekan wonten ing kalangan sonten menika kawula ngaturaken agung ing panuwun lan adekan wonten ing kalangan menika kita sikek sawetawis kita lajengaken malih mangke dalu sak rampungipun salat isya pramila kawula ngaturaken sugeng kondur langkung rumiyin sugeng pinanggih malih mangke dalu matur suwun.